Monggo kadang widowati larasati keparung dhewe-dhewe lumengser tos panglipur wonten ngarsa hantika para tamu ngaturaken libur satawis arupi lelangan beksan gambir sawit katur sayaning para lenggah para tamu wilujeng hamirsani wilujeng midhangetaken. Yo.
kenal Madiun Ngawi gone dolanku aku ora bakal ngalekake. Terminal Madiun Ngawi kenanganku aku ora bakal lalekake. Ambien jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Lompe goda lompe goda lompe itu goda lumping, goda lumping, goda lumping. Lancar, lancar, lancar. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Tak sawang-sawang foto moning HPku. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Tak elus foto moning HPku. Apa kowe ra kroso tak ketiri saben dino ra bakal ilang foto moning dompetku. Apa kowe ra kroso tak ketiri saben dino ra bakal ilang jenang moning hatiku. Goro-goro kowe anti menggeh-menggeh. Tayub iki budaya kan ati krawitan margolaras micil saking gendol yakti moga-moga bisa gawe sukareno amurwani tayuping latri sepisan maling ambil atur monggo kadang merem lagi bekso berikut Pak Didi apa sempat kasuhun dodoyo hangan di kadang widowati nyaket wonten heka
Sulis sehat. Monggo. Kadang-kadang widowati Larasati kasepuan janipun Ibu Semi tinggal aku tetap ugitan kantun Adi Ayu Anita Adi Ayu Sumiati ugi Mbak Yu Nini ugitan kantun Adi Ayu Eli Adi Ayu Retno Adi Ayu Markuah si rambut merah lamat lamat kapiarso Umyong suarane gong soloko nonto tinatap tinabu poro kadang kadang yogo abdi dalam pangrawit margo laras margo laris babar nguling gending ngiling ngiling murwakani beksan kapisanan beksanipun janipun bopo nyamin ing mangke kadherekaken poro poro pini sepuh sesepuh para tamu ingkang wis kepareng piniji lumantar kadang pramuladi beksa monggo karana jumbuh ingkang kinayuh sembada ingkang sinedya manggih suka Basuki ingkang kaesti barokah ingkang kajangkah Mugia anggenipun kugating kalipun Bapa Nyamin Gotrah Lawangsa. Wiwit purwa madyosana tansah manggih kawilujengan. Katentreman tebi saking sambikala. Niki gangsal napa nem? Kasang. Wes ketinggal satoto wilangan jangkep kadang. Margo laras, margo laris kepareng doyo, doyo kaki Satria
jare saya. Iya dah. Ya, jan. Marem ya, Kong. Mbah Pur ki angger mireng swantene Bu Semino wis 50 ning. Patu to ning sak dikekne kabeh. Kitan kantun jane pun Bapak Eta ya MC sing saka Ngragem. Senangit kadang-kadang yoga abdi dalam pangrawit margo laras baper muling gending ketawang puspawarna nglajengaken beksan milangan ingkang angka kalih kawastanan beksan kawrajat. Pramila semoga katur dumateng para tamu sesepuh. Sesepuh para tamu. Monggo sinten ingkang wis kepareng pinaji lumantar kadang pramula dibeksa monggo. Monggo kula dherekaken daya, daya lumengser saking sasana Palenggan. Tumuju wonten sasana langen Jo Matoyo.
awet campur nenggo kadang-kadang widowati Larasati kasepuan janipun Ibu Semi. Si kalau malam minum susu, susu susu sapi rasane enak sekali, susu susu rondo rasane ora sepiro. Duren rasane kaya duren, susu susu ledek blas rasane ora enak. Yo minum seto kang jawi loro wiyoga kang manis pratana ramu Rasra masuka Trena Yaku Kembang Kembang Gancur Kembang Gancur Leh
ratu nengku ani parine rupo arep macul rano durane tak tresnani omamu ado arep tak susul kok lali dalane kalarono esok nakir sore yo nakir sing ditakir godhong e jati esok tak pikir sore tak pikir sing tak pikir saiki wis lali matur agung ing panuwun. Tenar buka ungling kong solo konon tokang tinabut dan perkatakan kang abdi dalam marga laras lot sekarang pesanjane pun pesanan kau tiga ilang akan ngatur pura pramula di bekso doyo doyo hangaturi pura tamu yang paling atas tersadai pun katur pura pramula di bekso semonggo doyo doyo hangaturi pura tamu engkang berlengkah sampun pikantuk tondo kita kok pengaryo beksan semenggo doyo doyo tak atur enggal mijil saking sasono palenggan enggal tumuju dateng sasono krido matoyo kiri oh
bali atur katur para pramula dibeksa semoga daya-daya hangaturi pratamu engkang sampun pikantuk tandha kintaka kinarya tandha beksa semoga daya-daya katuran mentar sake sasana pati palenggan engkang tumuju dhateng sasana kridhamataya awit mriku para kanca-kanca dening paguyuban marga laras terus keparang hang raja kumulikan bangsa ali ali monggo payatmu lek manamuti sarana para tamu dalah para pepundhen engga sampun keparang panjenengan tandha kintaka semoga daya-daya taturi pinak kecara jengkar saka sasana palenggan pundi dalem pamuti. Nembe setunggal monggo Pak Yatmo tan kantun para tamu ingkang keparang pikantuk tandha kintaka kinangka panlereh sumangga daya-daya tature enggal mentar saking sasana pati penggan kendes luas luas wicarani mendung sito kang jawila rawi yoga panglere pun kirang sekawan menggolek man ditusi jrining suka ketar Mas Parwanto desa wangkatan manusi ya iyo sampun jangkep kadang monggo daya-daya kapurbo mangga yoyem tentrem kang tinamu kering muka Rama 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 Niduli Karacra Pasuka Jala Nyaku Ngagama Ali-aliku lamun embate saloka emane namung tansah damel tuwa niki embane kancana pamriye Giyo harjo yen nganti yang berpati jerena namai harapitnya Yeah.
Kijing mire pamayo mas kijing mire jing kijing kijing mire kijing mire kanggung manisan ding ora wani nambung miring ayo mas kijing miring miring neng aku lono main telat sanding rasa poma numpak sepeda jok bentar bentar yen bentar bisa ke pinggir tiba muda kudu sing pinter jok kepencut lambe diwenter kukuk nerdut no pak mi inra pak mi aku ya emo tekot no dek ngolak ngale inra busemi aku ya emo Pret nuduli suket pring kereng cagak radio golek duit nganti mumet montang manting bojone loro kaya kene rasane nongko kurang manis tambah gula kaya kene rasane tresno rina wengi mung ketok neng mata awana manti megak mendung sentrang giling ambo sisike tega nundung kelingan kebajikan nih tuku soto rana iwa menyang sakin miyos gendingan duwe bojo rana pena beceki jenan duwe tanggungan jangono kekepi tunggak kayu ni jati tak penggak san soyon dati jangono kuwi pak numpak beca isine wadi aku ama duwe bojo loro rake rusak rasane ati matur sembah nuwun yo Pak Deko budi gara buta-buta galae Pak Deko yo Pak Deko buta buta gala solai luncak luncak sarawi cikrak cikrak nyanyak sampur nuli tanjak buta buta gala solai luncak luncak sarawi cikrak cikrak nyanyak sampur nuli tanjak ngaduk belin aneh rupamu tinggi
sing ora marai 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 lawang kowe wewe sing ora marai satu sekutu matu. Piye Pak Deko? Badamin rang nganggo katok. Mangkulite sebanuun Pak Dedamin butuh butuh galak nggih mangke maling yo bu yo daya daya jumeneng malih para putra putra dijak ngadeng ngayai wajib cah lati datang para tamu wasana wis tinarbuka umulinge gong solo kononto kang tinabuh dening kadang-kadang abdi dalam paguyuban marga laras wis kepareng ambar bar suba kastawa daya-daya ngajengake bisa cari pun besane wilangan kok sekawan ing makaten katur para pramuladi beksa sumangga daya-daya tak aturi hang aturi para tamu adalah para pemundhen engkang sampun kepareng pangandika tandha kintaka sumangga daya-daya keaturan mentar saking sasana Panti Palareman saking sasana Palenggan enggal tumuju dateng sasana Krida Matoyo. Mendung seta kangge wiloro iya kok. Monggo Pak Yatmo Lekman
para tamu dalah para pepundhen engkang keparang ngaturaken besan candhaipun semangga daya-daya kaaturan. Minggara sake sasana panti palenggahan. Jangkep sekawan panglarepun semangga nuwun. Kembang mawar sumapiara sajroning latara. Mas Parwanto, monggo Mas Parwanto gantian ya. Tumindak kaya kondor nyambut gawe di gotong lan diroyong. Para tamu kinarya palerehipun dereng wonten monggo Pak Yatmo sekawan miantun kinarya palereh. Tasih kirang setunggal kena tak nukewulamung etio sampun jangkep kadang monggo daya-daya kawruba mari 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 Oh.
12 kewalang kekee co Surabaya Surabaya ne co